Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang lan salam rahayu kagem kita sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah Dr. Ades Rono Wibowo SSTMT. Ingkang kula kinurmati Bapak Arifudin SPD. Ingkang kula bekteni Bapak Ibu guru saha para karyawan lan ingkang kula tresnani rencang-rencang sedaya. Sepisan monggo kita aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan karunianipun kita saged makempal wonten ing bapak menika kanthi sehat walafiat tanpa kirangipun setunggal punapa-punapa. Kula aturaken panuwun sanget dumateng segala pihak ingkang sampun maringi wekdal saha kesempatan kagem kula ngaturaken secara ing ajengipun panjenengan sedaya. Gotong royong inggih punika sikap makaryan sesarengan saha tulung tinulung antar sami warga kangge gayuhaken tujuan pembangunan saha nilai menika sampun dados budaya bangsa Indonesia wiwit jaman rumiyin lan nggambaraken rasa persatuan saha kepedulian sosial ingkang sanget nyata. Lumantar gotong royong pakaryan ingkang abot badhe krasa langkung enteng saha saged kalampahan kanthi langkung enggal. Nanging mekaten seiring kalian majuning jaman sikap gotong royong wiwit saya surut. Kathah tiyang ingkang langkung ngintilaken kepentingan pribadi lan kirang nggadahaken lingkungan sekitaripun. Mula punika kita minangka generasi enom prayogi tansah nandharaken sikap gotong royong wonten ing gesang panjenengan. Mliginipun wonten ing lingkungan keluarga, pawiyatan saha masyarakat. Supados saged nglairaken gesang ingkang rukun, tentrem saha harmonis. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi sejarah menika saged maringi paedah kagem kita sedaya. Mula enten atur ingkang kurang trep utawa klembu kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Matur nuwun. Assalamualaikum.